beres. Jane lho. Ya ini bareng kok urung tamu. Mas. Mas. Angyo, sarapan lagi. Kayak sarapan-sarapan kono. Kabeh wis melanting. Wis masak lho. Wis. Dengaran piye lho? Kapan kae ora masak. HP nana. Lah iya iki wis masak aku ki sarapono. Tapi meneng ndak golek ndek mau. Tak. Ces. Kok cas ning biasane ngecas ning kamar yo rene. Kaya kena ae. Ngecas ning ndi. Ki sarapono kono lho. Aku gak sik mumet ta? Ati ba teken ae lho lek ngono kuwi. Ya wonge isane ngono ki mestine sampean ki tekok. Jalarane apa, piye ngono. Aku lah tanpa jalaran yo ora ngono. Ndak kenemenan ngono. Arep nek jalaran apa ora iki lek ngono ki panggah kleru. Kok tinggalan wis masak nanti. Arep belanja aku. Makanya ndang sarapan iki kok adus. Aku dicelakno yo tak adus lho. Dunya apa kok adus kena dikon sarapan. Pak ya tak terne. Ndak usah lho jelekmu sik mumet, aku tak dhewe lho biasane ya. Dhewe. Tapi kadang yo kok terne, tapi lek mau tak dhewe ae. Walik biasane iki malah njaluk ngeterne ngono kok saiki kok malah dhewe-dhewe. Biasane nanti didik. Sik to, kok terne mergo aku sing njaluk lho. Lah aku ora njaluk apa mungkin kok terne, makanya aku saiki ora njaluk, aku tak budal dhewe. Didik apa aku tes yo. Tidak situ positif kok. Ya kok ro? Guna kok ndak ro. Negatif menitian. Ndak iya. Kan saiki ndak enek sing tak nggae alasan to, makane aku ya tak mangkat dhewe. Alah tak terne lho. Kowe sing akhir-akhir iki rumah aku kok ndak beres. Beres lho. Ya biasa ae lah aku ki. Terus kita sarapan ngono lho. Urung luwe kok setang tuku kok sarapan. Bisa nonton gratis ya. Serak kawanan aku kok. Ini arep blonjonya kok wis udan lho. Kebadet ram. Iku nyil arep nendi udan-udan barang iki. Ati koyo wong kurang penggawean. Kok ngendi ta, Bol? Arep blonjo lho kuwi arep nendi wong gremis-gremis iki. Bah urung ngarit, Bol, kayak wis udan iki lho. Lah rasa ngarit tukokno e. Sing nggih tuku apa duit gambar cakil apa piye? Lho, njaluk bose no.
Bos lu mau ngedit saiki. Mau itu atau Nyil? Domonge rek. Aku jibek aku kerja ning kono. Ora kaya mbiyen loman nek aku sik karo awakmu. Las saiki. Oman opo? Saiki 11 ngono kuwi. 11. Eh. Nek koyo ngono lho saiki bosmu. Alah saiki uang iki jajan ora tau dikeki aku Pak lo. Masalah. Ki bos piye lho kuwi lek koyo ngono ku kalian? Aku ya jibek ngrasani bos saiki. Ngono ku lho. Lek ndak kuat ngopeni bojo loro nguat-nguatne ngopeni anak buahe keblek-keblek ngono ku lho. Ayo akhir anak buah terlantar ini ya. Terus nek saiki kowe nek ndi manganmu barang? Lek ndak diurusi ngono ki. Ngene bol aku lek umar iki aku njaluk Mbah Sentot. Masalahnya ate ndak izin apa kerja Mbah Sentot. Kae iki calon mertua aku. Aja nyinyir ae. Cangkem dipuluk remasamu iki sego apa piye? Jenenge trocos ae lek muni iki. Nyatu njaluk sego me mertuaku. Ngene lho. Lah saiki lek luwe kuning kono dadak ning Pak Lo sak menawa doe lho. Aku teko kono apa yo kuat sambet. Jelekno kerja me Sentot ae. Sentot kerja apa ngopen-open yo ora duwe lek ra. Ngepel. Yo ngepel ae karepmu arep ngopen ndari yo iso tak tuk ndasmu kene kowe. Yo ora. Mas anu mau ngecekli. Heeh. Ye, Pak, monggo. Belanja gitu ya. Aku yo rencana belanja ya wong-wong ngono nyen. Ora lho bol. Iki piye awake? Piye? Suwi ra mekeh lho. Lah cuma kamu. Nggih, monggo, Pak. Mumpun wis oleh, Pak. Dek, kuwi lho wae kok cekel jaluk damene. Separuh ya. Kok separuh piye kabeh nek jaluk. Nggih, Mbak. Kae Mantap. Aku lho udan ndak gawe mantap. Waduh, udan ngene aku ki ora kok. Piye iki ngomong-ngomong masalah darsi iki lho. Saiki ngene, ora same kamekeh. Duit ora gablek sembarang-barang ora gablek iki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok sumringah men? Susah loh. Nah iya. Nyapon neh. Tukaran neh. Kok amen tukaran ae wong omah-omah. Sida teman berarti ya? Ya alhamdulillah ngono lho. Lendah kok periksa ning bidan ta? Hei. Meteng ta? Dilok ngono kuwi. Alhamdulillah. Iki nek sapa? Nek lulu, yo mosok aku sing tak tes. Jenenge ya takok ngono kok mleleng pisan. Berarti ndak sida duwe adik. Yo ngene yo ngono kuwi yo ki wis ora dhewe jamane aku mau mendem kena menedenge ya apa yo ngurusi ngono kae. Ya masalah yo masalah ngono kae jalan keluar iki ndak mendem ngono kuwi. Ngono ki malih luluk mikir lek kowe mendem. Terus akhirnya ndak dadi ngono ki gambarno. Kayak Desi lo kadung demen lek aku ya adik. Seta jane nyapo to nyapo. Kok susah kok erang. Lek umpama urung meteng kenek lho dioyo kayoan. Men bengi gawe kok ya dadi. Wis jelas malah no iki keri-keri iki sifate lulu iki berubah.
180 derajat. Ya aja sudan, wong ki ora ngerti. Kadang iki mergo nyapa. Kadang awakmu dhewe yo kelakuane ngono kok. Aku bisa balas dendam paling. Ndak kok perhatiane to. Ngono kuwi lho. Alah, bohong. Kowe mestine ora yo krasa sipate piye, sikape piye, ngono iki ora yo mestine. Wong ya wis suwe lah pengalaman iki koyo awake biyen ngono kae. Jadi ya iya, aku ya krasa lho, tapi ya aja gampang berprasangka buruk dhisik to. Sadurunge ero sak nyatane. Ngono. Lah aku mbiyen enenge ngono ku mergo ero sak nyatane lelek sampean apa ero lek luru apa ya mungkin gono. Nang donya iki ora enek sing ndak mungkin. Ki ya mestine dulu ya menungso lumrah, mestine lho. Iya, biasanya sing ceramah aku tapi kok genten awakmu sing ceramah. Bu, Ya ngono ki ditakoni, nyapa, kelakuane kok berubah, sikape kok berubah. Sembarang ki enek jalarane lho. Ora kok terus dudu berubah ki ora enek ngono ki. Kurang mbok ngono lah jawane. oh, Halo. Iya iki sarep budal wis siap-siap aku. Iya sabar. Iki aku tak gek mangkal. Waalaikumsalam. Lalu lu neng ndi ki, Mang? adus sarep blonjo. Tak terus ora gelem. Duh. Kok dengaren? Duh. Wih jemplok. Kapan yang mulai teko? Berdulu barengan sarapan malah ning kono. Duh. Wih jemplok. Wis wita yo. Sik tas. Aneng ndi lho? Arep belanja. Kira ngono diterne bojomu. Ora ora usah yo, kita akan sarapan lho. Belanja ora kesusu kok yo ben sarapan sik ki. Ya kesusu lho yo. Sik to sampean arep blonjo apa lho? Njuk kudung. Lah iki tak terne. Ndak usah. Iki ceplok ning kene lho yo. Aku tak mulih lho, lek awakmu belanja masa sik tas teko wis mulih to yo wis tak dhewe mung yo ora apa-apa lho dhewe. Anu, jangan sarapan lho, yo ceplok iki. Aku sarapan esuk mau, rene aku mungkin nggawa panganan apa kono. Walah, sepen ya yu. Wis ana tabdel ya. Saiki to? Heeh lho. Pangan ya yu. Hati-hati lho. Susulan apa bojomu? Lah. Sik to. Kok dengaren gini biasanya lulu lek karo kowe kok weletmu. Aku ki yo ora ngerti lho, makanya aku ki yo bingung kok iso berubah ngono ki nyapa kowe. Ora paham. Tapi saurunge ndak dengo-dengo ndak nyapa ngono to? Yo ora ngerti aku yo jujur ngono kuwi. Ben. Mulai aku tau ngalami lho ngono kuwi, bojoku mbiyen yo ngono. Iya, penting saiki opo. Ya wis, saiki gendang adus, terus sarapan, pokoke lulut tututono. Alah. Awang-awang. Kok iso awang-awangan? Ndak kelingan perjuangane ketok. Yo kelingan aku wis diomong ora kena piye. Kok bene piye ta?
Mbak. Mbak. Lah awakmu to, Lu? Oh, Mbak. Sida titip motor ta awakmu? Sido lu yo kaya omongku ning WA mang titip motor. Kok iso kok titipne ning kene iki awakmu arep nyandi? Arepe metu karo kancaku. Ya wis lekne delehno kono, Lu. Ya, sun Mbak, tak bedal aku. Kok iso telepon ke arep nyandi lho Lu kek. Jani yahine ki. Iki ndi to? Jareke wis meh teko tapi ora teko-teko. Iyalah kae to. Ah, ya tak telepon ra kenek. Suwimen lho. Nyatu darane sampean nangel ngono lho. Tuh ayo dendang lebu. Iya ya. Saiki tak critani ya. Bos e bar dolo bos kita ya. Mau ngak ning kandang lu ora tau. Berarti ndak menak mbiyen to, Nyil? Belas ora nek penake saiki bos. Bos piye lho kuwi? Wah, aku saiki iso ora iso mikir lha aku iki. Lereno ae lho. Beh lek leren aku jopo. Golek rosokan lho. Numpak mobil Mas, tapi yo aturan lho. Lah iya. Sing ora aturan ki lak ya awakmu kuwi to, Bul. Mandek ning tengah dalan. Lebu guru lho Nyil. Lah yo bosmu to kuwi. Lah iya, tapi mobilnya kok malah abang. Lah iya. Sapa lho Dik kuwi? Sing gawe klambi batik Kabul, sing gawe klambi abang Unyil. Tukang ngarit kuwi. Arone lek parkir ke juning tengah dalan to, Bul. Sing parkir tengah dalan ki yo sapa lho Bu? Malah sampean ki lho sing tengah dalan ngono aku yo minggir ngono. Lah nyatu ya mobil lho. Lah lek primat ra sedeng, motormu celadang. Karo ni anyar to iki. Ya ora lho, Bul iki nek koncoku. Nek koncoku. Nyapa? Alah. Sopirmu ndek koyo ngono to, Bu? Sopir apa to? Koncoku, Bul. Pak lo nendi ning mburi to wonge? Wis ora usah kakean kepo. Motormu ge inggirno. Kon minggir lho, Bol. Kocone munggah. Yuk galake. Ya. Sopo ya, Bol? Penasaran to. Lah kok apa yo ngerti wong yo lek rono yo bareng ngono awake. Lah iya. Beh, iki sing lanang ganteng kok. Lek timbang bosmu lanang ora yang kuwi lek pilih-pilihan. Aduh, kuwi cara bosku lanang iki bijine selawe, kuwi 100. Lho yo genah. Gagah di dhuwur ketok tapi galak. Lah iya. Adik panggasik ning kono. Ngangkleng. Adik panggasik ning kene to. Wong luluk mung lho, pamite mek sediluk teko sprene rung teko-teko. Ki paranono lho. Nang ngendi le marani? Yo golek ana lekno. Engko lek nyapa-nyapa no piye jale? Ya lah, pikir. Aja sok beni, arep piye-piye lho bojomu. Ndang, nyaki lho tapine kepanasan kok. Wong diterne yo ora gelem.
Mulai sile arep piye-piye kaya ben iki mana. Wong omah-omah kok kaya ngono. Lelek ngono carane prak bar. Aku mbiyen nek ngono carane bar lho. Lah berhubung salah sitok ngalah. Ya kira ndak sida bar to. Wong ki lek sitok kaya geni, sing sitok kaya banu. Ben ra sida tukaran, ben ra sida bar. Wis kono ki kliti-kliti. Ora usah ngengkleng. Wong ki arep piye-piye panggah proses iki panggah dijalani ya lho. Kalau tak cuma ada cerowa mah to, Bro. Sabar yo. Ndak sama ketok yo, Mama. Hati lo. Mulai pokok kudu nggawa lulu. Sing semringah ngono ikhlas ora? Iya ikhlas ngono ki nyapa lho digoleki ora sampe mulai dhewe mangkat dhewe mulai wae dhewe. Wis to. Ngilai golek dhewe ora apa-apa lho. Hati-hati ya Pak Pahla. Mula apa nyuwunget karo lorok kok Iram. Bapak Desi. Dek, kayak kok lek anak buahmu yang ngomong neng bojone sampean piye? Maksudnya lah anak buahku kan gua ngomong neng berdolong ngono to. Oh, Situ sing tenang, Mas. Aman-aman tak ature. Wong bojoku lho ya jarang ngejak ya aku ngene-ngene iki. Penggane metu-metu ya metu-metu dhewe. kok kayak iki baju ngono ya saya kok gelem lho kowe iki dhisik dirapi. Cara karo aku kan dhisik apa masa muda luwih penak. Dhewe salah sampean. Aku sing dadak ben sukses ngene iki ya perlu perjuangan dek saiki buktine ya wis duwe mobil mewah merah ngene iki iso dijemput sampean. Iso digawe nyamani sampean kok ya ngono. Nek suruh ngono aku cetok sampean dhisik ya. Oh, enggak jadi baju lho. Ya wis kowe ra diperhatekne to saiki. Belas lho. Nah, iya saiki aku iki sing merhatekne iki ngono ya. Makasih ya, Mas. Iya, sama-sama. Coba tak ingin aku itu kita mancing. Jodoh barian mancing. Oh iya. Kenapa lo bisa kumpul nang kene iki? Apaan men? Lah iya, Pas berarti. Jadi sama Rene iki wis pas nih. nyapa? Arep njaluk duit ora njaluk duit aku. Ora lek ini nyari sahabat ae lho Pak Lo. Ya ora sambat piye lho udan ngene Pak Lo. Udan kok jenenge sapi ki lek kok dadung, kayak kudu makani. Lah no jawab dadung to lo. Apa ditone Pak Lo? Ora apa-apa, dadi sapi sitok ndas sitok. Lah ndas suwe sitok wis sapi loro ndas apa sing anu? Ya ganti das gres itu. Iki lek ora tak lobong kowe mbiyen iki dhuwitmu iki ben nek kok ngira apa kono lho ben klumpuk. Ngono sambat kok Iram. Ora sambat piye ya bul wis tak critakne awakmu mang. Ya ngene iki yo mbok lintet karo anak buah Pak Lo. Aku ki ndenek lho sing ndak cetha ono anak buah tak nomor 1 kan lho. Lo iki opo derek wis mangan njaluk pasipat njaluk maratuaku ngono. Lho salah itu ora gelem mak kidul lek kono rumah. Wis Mbah cetha. Ayo malah mangan kok mak kidul. Pak Lo, kuwi ra umum kakono sambet. Ora lho. Bojomu sing ngomong kok kan ngeteni sopirmu to? Ya karo golek ya tapi kok kuduan ora. Ora mek cuma cetukan dene. Ngene lho Pak Lo. Oke wong Pak Lo terabang. Mandek ini. Mandek ini. Motor. Karo mobil. Lawake ngomong ke beda nih motor karo mobil. Yo ora ngono, kene iki wong Jawa, wong gunung muni sakmuni ngene iki lho. Ora sakonene wis ngerti aku. Tapi karo sopir nggo wanteng ya. Ki wedet lek iki ya. Kalau tenang. Iki dekocok dulu. Mobil ya abang tak kira
tuku mobil neh. Ora ngono, rasa gawe Gojo Reno. Aku tekok tenan dulu liwat kene ora sangka omah nggawa motor. Jane sampean ki piye to Pak Lo wong digenah nih kaya ngene sik kurang genah ki sampean ki teko apa arep ndudoi? Lah ya, sampean ya mau wong jujur iki. Aku ora tau ngapusi Pak Lo. Ngapusi ki dosa. Asli Pak Lo iki Iki wong asli. wonge numpak mobil abang. Dek nggawa sopir, supire ki ganteng, dhuwur nang kita iki tawakan ki. Yo, Patane netis ngono. tinggi sepatu kan gitu. Oh, gitu. Tenan. Beh, Pak Lo, aku unyil ki ora tau ngapusi lho. Urung suwi leng ron. Kira-kira sik teko lor kono yo. Wah, aku yo momongan motorku tak selek kono iki. Malah getak. Gue lupa tak kau sopo tubuh guru tak siketes. Oh, Tak buruk lah. Enggak kan belanja nih toh. Rasa kajian brengeke lah. Tenanan berarti tak tututane lah sampai ngapusi lek kok tak tubi ini kan. Iya tapi enggak betul. Aku gak tahu ngapusi sampean tuh Pak Lo. Orang ngono masalah berang-berang dino iki curiga. Curiga apa? Ya surasah tak critani sing nemen tapi lek ngono tenan berarti cara rasa aku ki prediksi kuwi pas tapi lek sampai ngapusi wae kok tak ya cerdas. Oh alah, pas lek wis mulai kok sopir anyar. Ora masalah supir iku lah sampai ngelak-ngelak dicuci tak ditebak. Ora no, tapi kan tak dikon sopir yo cuci derek koncone. Kontom. Tapi lanang ganteng lek. Dhuwur pawani yo ganteng. Ya lah aku kompetimen dadi wong wedok bilek kenae. Ya nemen bol. Ya. Heeh. Iki wong iki. Apa belas? Lu. Iya ta iki. Manu jemput tenang piye? Kira ngapusi Pak Lo. Wong kuwi tututono. Iya to. Jadi jangan diomong ngono kok malah. Ayo. Tak wangane nututi karo aku tak blonjo. Aku tak ngarisi ya, Bol. Lho lek kuwi kan urusanmu karo keluargamu to nyil sak karepmu lho. Ora urusan karo keluarga, urusan karo sapi ya. Oh iya. Matur nuwun. Yo wis aku dhisik ya. Oh nyil. Ya bisa nyil. Oke kancane ya dipikir motor iso angel ki lho. Nyapa gak rampal. Masa kena banyu ini mati. Kena. Ora terus to. Kok umpane kok waduh-waduh wis ora suwe kok. Guyu aja lho. Sampeyan iki ngene to, dadi lek guyu. Iki rumah saku mamane kan ayune sampean iki kan penake piro ya? 80. Ngono to? Itu. Lek rodok mesem titik 90 nek gelem mak plengeh ngono wali 100. 100. Ora aku iki panggah tenan. Aku wis tak mareni. Ki aku ya demen karo sampean. Sampeyan demen ora? Ya demen lho. Gila iya yo ngono to. Aku ki yo mek guyonan kok. Nek mesra-mesraan kene kaya jeneng kene. Mulih ngono lho. Jadi ndak sabar pengen nyebul kayak paket komplit ngono. Wis to gampang. Jadi so lek umpama wis dadi manten paket komplit ae ngono. Kabeh lho ya. Jenenge wis komplit ki mesti kabeh lho. Sak komplit-komplite. Iya, kabeh. Gila nih Wasul. Iya. Coba lah. Oleh kalingan biyen.
Padahal aku wis wong nakal. Semenggane men celatat. Tapi lek wayah dingin iki yo nelongso. Nendi ki wong itu. Tenan pora jere Abdul karo Umil. Delon silit api lho. Beh, kok malah silite, sik kok duduhne aku ki piye to bar. Lah piye tak cekel fasilite pitik. Untungno kok ndak neleki lho wi mang. Wis sehati kok. Wis 110 lho. Wis anu sebulan silite. Kok iso lho batul kon nyebuli silit pitik lho, Bu? Engko lek silite gelem kenduk-kenduk berarti pitike sehat. Wis ku tak pasne 100 tambah 15 sebulan silite. Lek kenduk-kenduk aku gelem nuku berarti sehat pitike wingko. Iki dokter ngendi lho silit pitik batul kon nyebuli ke? Tak sebelah delon. Ya. Kenduk-kenduk tibakno. Aduh wongnya. Sehat tenan. Pitik sehat sing dodol ndak sehat karo Bu Guru ya. Kira sehat ki awakmu, lah aku ki sehat lho. Oh, Allah ora percaya, Bu. Aku lah sampean sehat ya. Piye maksudmu ki? Ya lek bener-bener sampean sehat jajal lah sebule kenane koyo pitik mang iso kenduk-kenduk ora berarti lek kenduk-kenduk berarti sampean sehat. Ngono lho. Alah kowe iki kok mesti padimu. Lah piye? Lek pitik disebut memang iso kenduk-kenduk sehat, aku percaya lek sampeanku lho. Uang karo pitik ki seje lho bar. Walah. Ya lek 100.000, wis jadi 100.000. Wis buntelen anu mulakno sikile, buntelen. Pitik lah buntel piye lho? Yo piye engko lek aku ndekep. Saya luluki ngono kuwi wong. Melalaikan kewajiban. Tapi yo penting aku aneh-aneh. Iya tak? Wis penting jujur, lek jujur ya percaya. Ya pokok rai. Sampai wis bahagia. Yo intine yo pangkat sepurane. Iya ya pangkat tak sepuro lho, arep piye-piye jenenge pangkat bojoku kok. Dia tas tak gawane? Tasku. Iya lho. Nyapa ya? Mas Bar kok dengarin gawak nih tasku. Nyapa sampean iki semalang lamun lho. Ora nyapa-nyapa. Lho, kok iso ora nyapa? Ndak isin to nggone tasku. Nyapa lho isin. Wong wis omah-omah dibujuk kok ndak isin wong mandak nggawa tas ngono. Nek mungkin. Iya, ini nang gila aku golek. Oh. Ayo muduna lah wani. Dukno. Ayo, metu. Nek pancen kowe lanang tenan.